Piring urung mateng ya Mas. Ki usul lho ki mbok menawa gak bagi keterangan. Golek wis metu piringe malah kaya apa ya? Oh iya. Heeh dhuwur urung oleh piring. Oh iya, ki usul lho ki. Mbok menawa ki ya keterangan kabeh ki mawa to. Aja bloko-bloko to Mas. Oh iya. Berarti dhuwur urung oleh maem, Bro. Iya, lho. Dicukupne ditotos sik. Oh iya. Aku kate